masyarakat dusun Ngeblek Desa Pelem. Oke, langsung saja salam pambuko dari kojo-kojo Sekar Gadung Indonesia. Dados pamito. Sekar Gadung Indonesia, Kilurah Minto Darsono. Salam pambuka dari konco-konco Sekar Gadung Indonesia. Semoga bisa menghibur masyarakat Ngeblek Desa Pelem tercinta. Oke, langsung saja kita tampilkan mbak-mbak waranggono yang cantik, waranggono pilihan dari Sekar Gadung Indonesia. Mbak Mita ngadeg kawang ayo. Selamat malam Sugeng Dalu Wong Ayu. Alhamdulillah awake dhewe pengikiti nimbalan masyarakat Ngeblek no Desa Pelem, Kecamatan Pare, Kediri. Alhamdulillah pengiki acarane sedekah dusun utawi bersih desa. Bersih desa. Iya. Iki terima kasih kepada Bapak Kades kita, Bapak Haji Ali Sukron, dan juga terima kasih kepada panitia, Bapak panitia dipun pandekani nggih. Tadi datang langsung dikasih maem. Wah, pasugatan yang sangat luar biasa. Iki nek media no ya, penampilannya waranggono Sekar Gadung Indonesia. Kualitasnya tampil no wong ayu. Dikira sing nom-nom isane mek dangdutan. Iki langgam no ya. Oke, langgam kunjuk dumateng Bapak Kepala Desa sak perangkatipun. Iki menika Desa Ngeblek Dusun Ngeblek Desa Pelem Kecamatan Pare, Kediri. Setunggal tembang spesial kagem masyarakat Desa Pelem nggih. Iya, dari Bapak Kepala Desa Wong Ayu sak perangkatipun inggih menika panjenengane Bapak Haji Ali Sukron sak perangkatipun. Ini himbauan dari bapak-bapak panitia sing ngarep ngadeg sing mburi lungguh. Delok bokong. Iya, ingkang ajeng lenggah Pak Bu nggih. Matur sembah nuwun. Inilah kehebatan, keistimewaan, kekompakan, guyub rukun dusun Ngeblek Desa Pelem ya. Yo, Sekar Gadung Indonesia. Dados Pak Minto.
terima kasih matur sembah nuwun Mbak Mita. Satu tembang kunjuk dumateng Bapak Kepala Desa panjenenganipun inggih menika Bapak Haji Ali Sukron ugi sak perangkatipun mugi-mugi kadilakon menika dadosa jampining saya. Yo, kita panggil siapa dia? Maria Punjung ngadeka wong ayu. Sekar Gadung Indonesia. Maria Punjung. Selamat malam Sugeng Dalu Maria Punjung. Wilujeng dalu Mas Gembel. Semangat ya nak. Semangat. Main neng ngeblek kene nak. Desa Pelem kene wis gak asing nek sopo to Maria Punjung. Sopo? Ya iki. Iya. Oke, ngaparaken wilujeng dalu dumateng sedanten warga Ngeblek. Arek aku biyen suwering lho Mas dolan rene nggone ndi Pak BK. Lah, Pak BK iki. Sing dalu Pak, sehat ya Pak? Nggih, dalem. Njaluk sangu Pak jarene aku. Masyarakate Pak BK lek nggonane njaluk sangu. Nyanyi kalih kula Bapak. Oh, mboten. Oh, iya. Nek biyen senengane lagune anu. Apa? Apa Pak? Selendang biru. Oh, iya, siap. Oh, Mbak Maria Punjung. Oke. Ya, ini Bapak BK ini ketua panitia. Iya. Ini Pak BK tadi request lagu apa Wong Ayu? Selendang biru. Ya, satu tembang memenuhi permintaan dari Bapak panitia. Dibandingkani inggih menika panjenengane Bapak BK alias Bapak Bagong ya, Nak? Hei, Lah iki catetane Pak Bagong lho. Pak Bangke. Bagong bias. Bagong iki lho. Pak Bagong, Pak Bangke. Oh, Pak Bangke. Ora nek kiai. Iya. Ya juga yang dari Papar, Batan Muji dan juga kawan-kawan. Pasukan Papar, selamat malam Sugeng Dalu. Iki sing dari Mojokerep sik OTW, Mas. Mojokerep OTW. Iya, Mas Han dan juga kawan-kawan. Iya, oke. Iki Mas Yanto sak Wadyabolone Pak Poyanto ya iki mong yo rawuh no. Nggawa trek. Ngoter ke Mas. Trek katung-katung. Iya. Oke, satu doang memenuhi permintaan dari Bapak Ketua Panitia, Bapak BK dan juga panitia penyelenggara acara di malam hari ini, juga Ibu PKK Ngeblek Pelem Yo Sekar Gadung Indonesia. Datos Pamintos. Maria Punjung. Ini luar biasa Maria Punjung. Iki bang nyapo kaya panjenengan takon nyanyi dangdut. Kenapa? Neng netizen iki lek ngritik aku ngene. Piye? Jumlahe anu apa jenenge nang ngene Sekar Gadung iki sing paling sing langgam mek golongane Maria Punjung sing nom-nom dangdut. Oh, kualitasnya Sekar Gadung, Bu. Semua bisa. Serba bisa. Kabeh langgam ya iso, dangdut ya iso. Monggo lah Pak Bu ingkang ajeng nanggap Sekar Gadung dihubungi mawon Pak Bangke nggih. Oke, terima kasih. Oke, matur sembah nuwun. Satu tembang ya memenuhi permintaan dari Ketua Panitia dan juga panitia penyelenggara di malam hari ini Bapak BK ya. Langsung saja kita panggil langsingnya Sekar Gadung, Bro. Cantiknya kota Tulungagung. Siapa dia? Jeng Bibit Ngadeg Wong Ayu.
Geger bro. Asik. Yo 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 yo. Blekuk. Pipit blekuk. Blekuk. Jeng pipit cantik. Enjeh Mas Gembel. Alhamdulillah semangat antusias masyarakat ngeblek no, patut diacungi jempol. Pak Gembes, tenan kaya mana kalau Pak Gembes. Kompak guyub rukun ora kaya ngeblek ini nak ya. Iki langgamno kunjuk dumateng para bapak bini sepuh. Aji sepuh ingkang dadi kinurmatan, khususipun masyarakat ngeblek ini nak Desa Pelem ya. Dan juga Sekar Gadung minta doa restu tambah laris tambah sehat buat bini sepuh aji sepuh ingkang dadi kinurmatan ya nak. Oke. Sambel kemangi ya. Sambel kemangi monggo kunjuk dumateng para bapak bini sepuh. Bapak bini sepuh. Aji sepuh ingkang dadi kinurmatan. Yo! Sekar Gadung Indonesia dados pamito. Monggo. Pasukan Mojokerep cukup dalu. Mojokerep. Pasukan Mojokerep matur suwun. Jaya dulu. Aku terima matane pokok seger welas. Kaya ulung kanggo ngreketi sawah. Kanggo tuku pipit nerabuke mangan seger. Tak gawe.
sing nyawer panjenengan mau didoakan wong ayu. Mugi-mugi tambah berkah barokah rezekinipun. Sehat walafiat. Keluargane sakinah mawaddah warahmah, rezekine kathah. Amin Allahumma. Sing lambi putih iki mengoven banget karo awakmu lho nek sing nyawer. Masa Pak Bos. Terima kasih, Bos. Matur nuwun nggih, Pak Bos. Oke, terima kasih matur sembah nuwun. Satu tembang yang dinyanyikan cantiknya Tulungagung, langsinge Sekar Gadung, nggak gembrot loh. Iya, langsung ya, langsinge Tulungagung Jeng Pipit. Semoga para bapak bini sepuh aji sepuh ingkang dat kinurmatan kanthi lakon menika dados jampining saya. Matur sembah nuwun. Langsung saja kita panggil siapa dia. BTT Sekar Gadung, Lilis Karnaval ngadeg wong ayu. Hey! Sekar Gadung Indonesia. Jagawer catur diem, matur sembah nuwun. Jahan. Pasukannya matur sembah nuwun rawuh. Selamat malam Sugeng Dalu wong ayu. Selamat malam Mas Gembos. Awakmu tak sebut wong ayu sing kono mak ger ngono. Ger aku ya ger wedi ya ngrasar ngadeg ra sido. Loh, ngeblek luar biasa Lis. Iya, luar biasa. Ngeblek patut diacungi jempol. Betul. Guyub rukun kompak ora kaya ngeblek kene no. Iya. Dipandhekani inggih menika panjenenganipun Siapa Mas? Bapak Haji Ali Sukron ya. Sak perangkatipun. Sak perangkate. Satu tembang kunjuk dumateng pemuda pemudi ya, pemuda Karang Taruna Desa Ngeblekna, Dusun Ngeblek, Desa Plem Tercinta ya. Dikasih tembang apa wong ayu super khusus konco-konco dulur-dulur kawula muda, pemuda pemudi yo Sekar Gadung Indonesia dados pamito. Sugeng dalu kagem sedaya kemawon termasuk Pak BK, Mas Gawer dan juga ada Pak Kaji Lombok beserta Mas Edi Kecis. semuanya Pak Edi Kecis. Wong bagus hatinya kan ora keberatan sirna bronco ning atiku amarga kapindho wayang kuing sisiku ayo bakal Pak Muisi, Sugeng Dalu Pak Muisi. sayangku Sehat Pak Muisi. Indo Sampai ngompol. Sudah Mas Gembos. Oke, terima kasih matur sembah nuwun. Satu tembang super khusus sobat-sobatku kawula muda, dulur-dulurku pemuda pemudi Karang Taruna Ngeblek Desa Pelem ya. Satu tembang ini semoga dulur-dulurku Ngeblek Pelem bisa Sekar Gadung Indonesia. Dia Dekono. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Dia.
dia Mbak Luki Naswa. Selamat malam Sugeng Dalu. Iki fan-fan sampean kabeh rawuh no. Sinten? Pak Kaji Lombok. Pak Kaji Lombok Sugeng Dalu. Mas Edi Mas Edi Keces Sugeng Dalu. Nggih. Fanmu yo rawuh lo dia. Siapa? Made Paren. Duh. Mbah Paren. Mbah Paren kuwi ning ngendi-endi ngetutne dia lho. Iya. Saking leres karo aku. Iki fanmu sing berat banget ki sitokno iki. Siapa? Nyang di Masan ngono mau. Wah lek WA aku. Lho. Karo Pak Muidi. Pak Muidi. Pak Muidi. Sedeke Masan niku Pak Muidi. Oh, seperti Masan itu. ganteng. Dalu Pak Muidi. Dalu Masan ya pembalap no. Pembalap. Oh lek nek WA aku PCE iki banget diketokne. Oke. Satu tembang. Oh ya Pak Mulyani, Sugeng Dalu, pasukan Manggis ngancar Kediri juga rawuh. Pak Mulyani, terima kasih Sakwadyo balane matur sembah nuwun rawuhipun Pak Mulyani ya. Oke, satu tembang ini super khusus dari fan-fan Sekar Gadung Indonesia. Terkhusus buat fans Sekar Gadung yang di Hong yang Kong sudah merapat di betul. sini. Dan ini kritik membangun dari konco-konco ngeblek pari juga no. Iki layare utawi iki mangkorone wis gede banget. Nggih. Iki kritikan dari konco-konco pari. Saiki wis dilayani kritikan panjenengan nanggapo. Iya betul. Kritikan dari ini kritik membangun dari konco-konco pari patut diajungi jempol. Mangkorone saiki wis anyar gede banget. Sindene saiki tambah ayu-ayuna. Yo lo ya. Yo, Sekar Gadung Indonesia dan Tosando. Niko Japa. Sekar Gadung. Mbak Luki. Dia Sekar Tanjung. Pak Kaji di Sawang tadi. Pak Kaji Lombok Sugeng Dalu. Mas Edi Keces Sugeng Dalu. LDR lagi aku siraro. Sampai ngimpiku sayang, yen aku kangen suaramu, fisik no tambah manismu, terus kaya ngene ning uripku, terus sayang aku, rana sing ngalang-alangi, rana sing musuhi. Ini hanya ngomong kowe sing kali ngerteni aku iso nampa kurange aku. Nantian mong suaramu ngadeg ke ati, kowe ngucapke janji tiba kamu lek ngomoni. Dia Sekar Tanjung Dawang Mbak Luki Naswa Cakawer, Catung Kiep, selamat Mas Cepe. Kalau kemana? Kalau apa Mas? di sekitar suaraku, don't just
Sekar Gadung Indonesia Ebeng Audio Nito Darsono Pagapenade Masih Alger ini Mbak Luki. Bapak Radia Pusing. Jessica. Sampun yo sayangku hilang penyumatku Oke, terima kasih satu tembang. Ini buat fan-fan Sekar Gadung Indonesia yang ada di Kediri, di Tulungagung, di Blitar, dan juga negeri seberang Kalimantan, Singapura, Malaysia, Taiwan, Hong Kong, dan juga Brunei Darussalam, ya, Arab Saudi. Semoga terhibur dan terhibur. Live streaming channel Ki Minto Darsono. Jadi untuk masyarakat ngeblek yang tidak bisa hadir, mboten saged rawuh, bisa live streaming channel Ki Minto Darsono. Iya, oke, langsung saja kita panggil siapa dia. Kalau bukan Roro Ayu Imas Ngatekono. Mbak Rorayu Mas. Sugeng dalu Mas. Iya. Iki awakmu jane iki fan berarti. Sapa? Keluargane Sekar Gadung jane. Sapa? Pohyanto. Sing dia. Nggih. Waduh Mas, lihatlah. Ngeblek luar biasa, penontonnya tumplek-blek ning sini. Ngeblek, Bro. Masya Allah. Ngeblek pare tercinta. Ora mek ndelok, tapi kritik membangun. Terus piye nek? Yang diterima dari konco-konco Sekar Gadung, iki mangkorone tambah ono sing gede. Dadi pirang meter lho? Anyar, Bro. Anyar ya. Terima kasih dari konco-konco Kediri utamanya ya, dari fan-fan Sekar Gadung yang kritik-kritik membangun, menambah semangat dari konco-konco Sekar Gadung, pimpinan Ki Lurah Minto Darsono. Satu tembang sing ngefan banget karo awakmu. Sapa nek? Imas Panggah Ayu. Ala kepet. Tenanan, senadyan to awake mekar kaya pipit. Kowe ketok ayem kok. Iya no. Aku ayem kok ya lembut. Pohyanto ya ampun. Nah. Lek WA Imas piye? Iya. Aku langgam ae. Iya.
dikira mek Imas mek dangdut tok. Langgamno ya, Nok? Langgam. Langgam. Iya. Dikira wong Sekar Gadung ki isone mek dangdutan. Ya. Niki jen tak adepane. Jen iki sapa? Hah? Jen Niki sing anu netizen. Oleh iku ya. Niki jen iki lho, jen iki lho. Heeh. Iya, Pak Ijen mau sapa kuwi? Heeh. Iya, oke, satu temeng. Jadi fan-fan Sekar Gadung Indonesia, netizen terbaik untuk Sekar Gadung, terima kasih. Live streamingnya. Kritik membangun diterima Ki Minto Darsono. Nggih. Bos iki sabare sak donya ora kaya Ki Minto Darsono. Oh ya nemen, enggak tahu nesu. Ora tau nesu. Ora tau nesu. Apa nek bose wedok? Oh, suap. Ora tau nesu. Sing gampang nesu iki sing sing nyedek-nyedek kuwi lho. Iya. Oke, yuk Sekar Gadung Indonesia. Dados Pak Minto. Matur suwun Bapak. Oh nggih. Apa iki? Kuwi bagi aku. Oh iya ta. Iya. Sing angkat to, Pak. Cinta
apa? Kepleset tak tampani no. Demen kowe. Iya no dang. Oke, terima kasih. Matur sembah nuwun Roro Ayu Mas. Iya. Satu tebang kunjuk dumateng fan-fan Sekar Gadung Indonesia yang dari Hong Kong, Taiwan, Singapura, Malaysia, Taiwan yang live streaming channel Kimito Darsono. Semoga terhibur dan terhibur. Oke, langsung saja kita panggil siapa dia. Hadi Kusuma Jeng Sulis ngadeka wong ayu. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Hani Kusuma. Selamat malam Pak Gembes. Sugeng Dalu wong ayu Sugeng Dalu Mas Gembes. Sekar Gadung no. Nggih, Sekar Gadung. Ibarat apa Mas? penjual nasi pecel mengikuti sing tuku. Enek wong tuku ki sing sambele sing akeh. Yo diladeni Diladeni. Nyuwun sing peyeke sing akeh yo diladeni. Iki panyuwunane bapak-bapak panitia iki pokoke campur sarine los. Ya panggah dilayani. Mas Gembes niki wonten permintaan saking sedulur Kediri Mas. Sapa no? Saking Bapak Didi. Pak Didi. Nggih, ngersake lagune Kelinci Ujo. Sugeng dalu Pak Didi. Ndelik malahan. Ini Pak Didi wis transfer urung iki mau? Wis transfer Mas. Alhamdulillah. Mugi-mugi iki didongakne ya no. Mbak Ani. Iki ya didongakne. Raja Sawer didongake muga-muga pinaringan rezeki ingkang kathah. Keluargane sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pinaringan sehat Mas. Pinaringan sehat. Amin amin ya rabbal alamin ya. Lagu yang terakhir ya Bang Ayu memenuhi permintaan dari Bapak Didi. Oke, Sekar Gadung Indonesia. Dados Pak Pinto. Ngebengi kodok
Sulis. Dalam Mas Gembes. Pak Muhidi rawuh. Pak Mokidi. Nggih. Sugeng rawuh Bapak. Ya brengosin jagang pestana. Nggih. Pak Gembos, Ya. Pak Kiren ugi rawuh. Pak Kiren. Sapa kowe? Pak Kiren. Dan juga spenderku juga rawuh. Sopo no? Spendernya Sekar Gadung, Sopo? nakal yang baik. Sopo no? Rahasia. Oh iya. Oh iya, oke. Ini no. Mas Angga, Mas Angga. Iya. Mas Han ganteng rawani rabi. Iya Han rabi. Oke. Permintaan dari Bapak Dide. Terima kasih matur sembah nuwun Mbak Ani. Satu tembang memenuhi permintaan dari Bobo Didi sudah dilayani, semoga dari konco-konco Sekar Gadung Indonesia. Inggih, Bapak luar biasa spotnya Pak D. Oke, terima kasih. Campur sari kami akhiri sampai di sini dulu. Nanti